saka kene nembang mesem jumenglung Petro. Lah iya kabare lah ngenteni kowe suwe banget. Kowe lagi ngopo ya? Ditelepon nek mau ora diangkat. Kaya karang aku iki nyepak-nyepake ngomas iki kok ya. Terus nyepake apa? Kowe ora yo ngerti to mbak ilmu kae. Gawene ki mung turu wae. Tangi turu sing dicekel nggo apa-apa HP ngeging. Oh, ngeslok ora kenal ngeslok. Aku ki saiki nang omah iki tangi turu gawe kopi dhewe. Ngelih goreng jok. Ayo ora apa-apa. Iki jenenge saling membantu. Ayo. Kowe kok suwe ngopo, Go? Aku loro anakku aku ngono apa. Aku ora seneng aku kumpul-kumpul karo pemuda-pemuda sing ora gunang kae. Lah opo ya? Kepiye to? Saka omah waras, mripate padha bareng mulih kok. Mripate iso abang ben ngomong bleweran. Ora seneng aku saiki ngono kuwi. Lah kok medani ra seneng apa? Ora ngejar aku. Lambemu kok ngono kuwi boyo disingkiri to, Gong. Kowe awakmu wis tuwa, ragamu wis sithik kowe iki kenangin sithik wis masuk angin iki. Kowe biyen rasa saiki ngangkat galone boyokmu lara. Paleman. Ngono sing digonggongke. Oh, gratisan. Ora masalah gratisan karo ora. Kowe nek iso ki anak-anakmu kuwi sak kumpulane dikandani. Ngono kuwi iki ora apik. Yo, kandhanane. Daripada lewul tuku dem-deman alung nggo gonggong yo. Kok ora oleh. Judi ki ora oleh. Nggo karaoke ora oleh. Wah, jan wis. Kowe becik duwe iki kok sumbangke nang kabeh nyadru. Alah mati. Kowe saiki iki wis rasa gagas apa-apa nyawang dhewe suwani tlatah Sendang Sari napa dawuh saka Pak Lurah. Ayo. Iki acarane iki sosialisasi anti narkoba. Narkoba wis marai rusak sak kabeh. Iki aku yang nampa WA saka Sari Pak Lurah. Apa? Iki nyuwun lagu Kembang Glepang. Wah. Menyura iki Mas kawan. Wis. Mesti ya. Lah piye? Asine ndake resu jumblunge lali. Wah, parang sing mendangi padha metoko. Mumet apa? Mikir ki anake sekolah iki boyone wektune mulih sekolah ki sekolah Bali. Ngono lho. Saiki iki kepenak awake dhewe iso mantul lewat WA nanti le, dadi ora iso ngapusi. Nek dihubungi iki ya diangkat dadi wong tuwa nang omah. Kowe ora was-was. Iki sak tembang iki nambah Glepang iki Pak Lurah atau Paman Buyang Jalan. Iki Paman Buyang Jalan ya. Paman sing Buyang Jalan. Wah, Pak Lurah iki yayine enom seneng sing tuwa-tuwa. Maksudnya tuwa-tuwa, lagune iki sing tuwa-tuwa. Apa rayu Mas? Lah kok basa to. Iki bali bapak iki basa. Arep Bang Glepang apa Paman sing Buyang Jalan? Hah? Bisa layu? Alon wis wong tuwa arep susui arep ngopo. Kok tuwa kok kaya banter. Ya aja banter-banter. Heh? Nek salah ya tutup nek. Lah, ora aku yo wedi to iki karo panjenenganipun
sampeyan iki kok nggo srawung aku. Kok di Yupras jundake Mas. Jundake apa nih? Jundake wonge. Aja di banget jundake nang nggo saka terus dileke. Ora apa yo. Ora apa-apa. Guyon ndak ayo guyon. Iya, kok baiki terus kepele. Aku ulang lho sih. Lembang wae isih pangulah sing ngerti budaya. Budaya lomo. Seneng aku nek cerak karo kiai-kiai lomo. Pangulah kundur sik arep perintah masak bubur engko sapa ya? Ono. Ono ya, Bu. Pisungsung. Pisungsung. Nah, pisungsung. Saged Bapak Lurah. Eh, wis ngacungi. Ngacung. Jaluki yo yo. Eh? Dijaluki. Ya aku nak yo sadar sih ora sadar. Aku Pak Tuhan rasa. Yo. Bismillah. Ini lagu suara metu lho. Duh langit ramah. Ayo rapal aku. Bener rapal udah. Lah aku ki minangkan Pak Lurah sejaluki dua aku kok. Apa-apa mau salah. Pada parian kembang kepang sesorokku tulen ayam. Sesorok tulen ayam anak-anakane awe. Iku malah iso lagi. Sasorot gundule ayam. Gundul makas. Banyumasan iki. Sesorot kuntule ayam pekat kadang inasian. Kakang-kakang pengandange. Anak kasih sebetulnya. Ngomong apa ya? Ayo, apa nih? Terus kendangnya ada apa? Artinya ini adalah rasa. Oh, ada rasa apa? Rasa mada. Rasa madu. Ayah dia Ya aja. ngomong kene duwe sedulur lanang. Lah takut-takut kok kean yang pengen maca. Ini nomor duit kok kaya meneng bae. Bola kuwi yo beda. Iki cilik lho yo iso ora gunangan. Kok takut bene. Isih sago kok piye. Kok aku cilik. Ah, wah sepi banget. Singke karane Iya, Pak Lurah ku paling ngene kaya aneh-aneh kaya. yang rapi rikoma leni rika rapi yang parani Enyong senang Rika. aku ora Ayo tak kalah. ora nyumbang raja brana Loh, lanjut timbang apa? nyumbang geni Oh, timbang geni. ngomrong kowe Pasti. Ini udah cakepan. wis apes nek ngene iki Sinden batu ya. Sing sinden. Sing rojo. nek kowe yo melu nembak dadi iso nganu Ala rasamu omongan. nyumbang geni sak puhungan
Lah dudu lokasi kok dudu ngene iki ora apal. Iya kata-kata. Yo. Kakang pengendang. Alah apa tuh? Celuk-celuk maning. Sepisan inyong duwe kaki mimi. Sepisan kaki mimi. Kowe sing ping pindho. Sing ping pindho. Ping pindho bapak piyo. Isi mamase bapak, isi biyong anak sing ngopeni. Ping pindhone bapak lan piyo. Apa yang lalu? Ping telu kakang lan Bayu. Iya inyong, si seneng. Yo mbak ayune ayu, go inyong. Pancen ayu. Iya ayu. Bayu ki aku le. Oh iya, ha. Ping telu kakang Mbak Ayu. Ping papat. Ping papat kana priya. Wah, nek sekedaman isih bandane isih tayate. Ping Ping pate. ping pati bondo wiraya. Ping lima. Ping lima bondo setono. Inyong dele weruh dini asah. Weruh dini sadu ning satama. Kakang-kakang pengendange. Apa sih celuk-celuk maning? Aja gawe gendro bumi Indonesia. Terus piye? Wis langsung kebange iku cek suwok. Kok ya ngalangi Kok. Iki ada HP loro tak kabeh iki. Karange kandang jamu